Inggih pemirsa, mangsa kaliyan kula ing pawarta dinten menika. Wana sapa tansah sugih kaliyan kulineripun wiwit saking sega mengkono, tempe kemul, geblek, mie oklok lan sapanunggalipun. Wekdal menika kita sampun terhubung kaliyan Ade ingkang badhe ngajak panjenengan kagem ngicipi salah satunggalipun kuliner khas Wonosobo inggih menika Combro. Kados pundi kinten-kinten raos Combro menika? Dinten punika kula sampun wonten ing ngajengipun kios Combro Mak Iva. Penasaran kan? Sumangga kula lan panjenengan pados ngertos sareng-sareng. Kripik Combro inggih menika daharan ingkang eco dados cemilan. Ibu Syifa Nur Alifah utawi ingkang limrah dipuntepang kaliyan Mak Iva inggih menika salah satunggaling tiyang ingkang nyadé kripik Combro. Sugeng enjang Mak, dados menapa Combro menika sih Mak? Combro inggih punika camilan ingkang saking boten lan awujud kripik. Nanging Combro boten naming ugi dipun sajakaken dhateng bentuk ageng. Iki varian Combro teles. Ananging ingkang khas Wonosobo inggih punika varian Combro ageng utawa kripik Combro. Kados pripun sih Mak proses pandemelan Combro? Langkah pertama inggih punika marut budin. Lajeng wonten peres ngantos toyanipun kapisah. Salajengipun dipun campur kaliyan bumbu-bumbu. Lajeng dipun cithak. Sasampunipun dicithak, adonanipun lajeng dijemur. Tos ageng saderengipun digoreng. Oh, kados menika nggih Mak. Dados pemirsa, sasampunipun mewawancarai Mak Iva, kula lan panjenengan badhe pados ngertos pripun pendapati pelanggan ngengengi Combro Mak Iva. Samenika kula sampun sareng pelanggan Mak Iva. Kalian sinten, Bu? Kula Alika Elsa Kalseta. Kalau menapa Ibu wiwit dados pelanggan Mak Iva? Wiwiting kula tasih enem. Wekdal menika wanci kula tasih pacaran kaliyan garwa kula. Piyambakipun maringaken Combro Mak Iva dados paringan. Wiwit menika kula remen kaliyan Combro Mak Iva. Midare Ibu, kados pundi sih raos Combro Mak Iva? Midharakipun kula rasanipun eco sanget. Gurih-gurih kriuk ngoten. Menapa malih menawi dicemili sinambi ngendikan santai. Nah, dados punika pendapat pelanggan ngengi Combro khas Wonosobo. Kita wangsulaken. Nah, menika kalau mau liputan kita mengenai Combro. Menapa panjenengan minat badhe nyobi?